Oh, tani deh, belajar tani saya. Nyapa ris tani ris, rapi nak. Tantenya rekoso. Lah lah, rekoso rapopo. Kena emang gitu lah nar cewekmu. Cewek ini Taiwan. Ben balik. Ora krup lah. Tak kira ni cewekku. Cewekku rong cat. Dicat lah. Olah diperjawa gua. Sayang kapan pulang gitu. Abang kangen. Bang, apa? Untung aku randi cewek ya. Sopos ngeratain tuh ini Taiwan. Sopos ngeratain tuh ini Taiwan. Yo sok ben. Kok malah aku senin Taiwan duk cewekku. Lah iso loro-lorone ning Taiwan. Masuk ana ya. Aku ning kono. Lah edan. Tak kanca rapi ning kono. Masa iya, Ris? Lamarane ning keluargane kene sing lamar nang omahe. Tapi ini kae ning kono. Wis malah ngibah dhewe. Konten iki. Komen cuy sing pinter nandur singkong. Tutorial nandur singkong sing the best, boy sak kentol-kentol. Sak uwit 10 kilo apa 20 kilo ngono. Tendang suke. Iya. Tendang aku tuku mobil neh. Heeh. Panas neh. Aku ora tau neng panasan. Ku salese ora tau kepanasan, saiki kepanasan cuy. Ngeluh sik kepanasan, panas matahari su padahal sehat di sen. Aku ora tau lho kok biasanya keringet. Ya enggak tau keringetan deh cuy. Mane pori-porine buntet saiki pori-porine bolong, bocor. Iki kok kuru wonge dilute. Iki lemune gara-gara pori-porine buntet, enggak tau kena panas. Ya iya ya, ora tau gerak. Bacoi bonggole ngedumel cuy. Jan sal sih ini iki. Ngopo aku ndek ngene dadak ngomong kapan ditanduri. Dana aku kon golek bonggol. Ngedumel kon nandur bonggol sak iki karo bapake ngedumel ya. Jajal kon gantang manuk. Walah, menang ra menang mangkat cuy. Langsung dulu. Yo, wis lah cuy.